Ya dijepit dhisik to. Kok gak cocok. Wis gak apa-apa Mas. Enak gak enak wong ngancene gawe wong sawah kok. Tak kabeh tak tuku ne. Mbok tebas kabeh. Tak tebas kabeh. Gendeng sampean niku. Lha ya apa sih? Sampeyan tuku kabeh kok dodol apa? Sampeyan sing ngari wi kosongan gak dodol apa-apa diguyu wong. Titit patuku entek. Wis-wisine aku pengen gendeng iki. Yo mau pikir sampean pikir, nek sampean tuku kabeh. Sampe tebas kabeh, terus aku dodol apa? Jal. Keliling-keliling. Yo gak keliling mulia sih. Gendeng kan mule-mule iku. Senane bojoku nek durung waya mule-mule. Lah kan wis entek dagangan, lha pokon diwari. Lah sampean tuku kabeh. Lho njenengan aku kating tuku kabeh mosok gak oleh. Tak tebas. Lah kok gak nggo daganganmu? Mulia. Wis ana apa kon dagangan mule kok mule. Aku wong gogon apa sih, Rek? Ya Allah. Lah njenengan tuku koyo apa sih, Rek? Wong sampel ya. Aku iku lah dodolan. Dodol. Supaya iki entek. Entek tapi nek pas jame. Lah lek Mas yo gak jame tak tebas enak entek pisan. Awakmu oleh dhuwit. Sampe tuku kabeh. Terus aku mubeng kampung ngene. Kosongan gak nggo apa-apa. Kok kan gendeng ah mubeng kampung dagang entek. Mulya. Mule-mule durung ayam mule kok mule iku lho. Dikira wong males nang aku. Lho yo gak sih iso gawe pentol manis iku niku. Ngawur ae. Kok. Lho kok durung ayam mule yo gak mule. Lho iku tak tukune kabeh. Tuku-tuku iki ae. Ngene ono kok wong tuku liyane gak ono. Awakmu dodol supaya entek sih lho. Sik tak baleni. Wong dodol ditukoni supaya entek ben oleh bathi. Tapi gantian gak wong siji kudu gantian wong akeh sing tuku iki. Lho sak karepe sing tuku sih. Sak karepe sing dodol sih. Iki yo opo sih rek? Sik sak iki panis sih. Enak tapi aja dituku kabeh kok aku. Ya apa mubeng karo dagangan lho. Ya aja mubeng. Nah, dagangane. Yo kan enak ya. Nah, tuku-tuku dicae jo kakek, jo kabeh. Sing iki opo iki?